Mohon kalau tak terus ceritanya Nabi Musa. Saat dunia itu termasuk saat ini tengah Amerika itu wonten miniatur kapal Nabi Nuh. Bahwa miniatur kapal Nabi Nuh itu gambar 300 meter. Itu macam-macam lah dengan sekian versi yang ada di Taurat, di Injil. Begitu juga bayangan kaum Sodom. Macam-macam. Intinya itu di dunia ini meskipun ada Amerika, ada PBB macam-macam, orang itu tidak bisa meninggalkan diskusi agama. Jadi sampai kiamat, iku wong tetap sing diperbandingkan Nabi Muhammad ambek Nabi sinten Musa, iku elemen, ambek Nabi Isa. Karena tren dunia meskipun sekuler liberal, tetap figur utama itu para nabi. Mulane ngendikane Irsyadus Sari, sing nyarai kitab Bukhari. At-ta'til akbahu minasyirki. Orang komunis itu lebih buruk ketimbang orang musyrik. Iki rumono fatwa kula. Orang musyrik atau orang Yahudi itu lebih baik ketimbang wong komunis. Mergo figur Nabi senajan to rondok nyerempet salah. Piye-piye wong Yahudi itu figurnya sama. Orang Nasrani juga nopo sama. Sehingga kompetisi agama itu mungkin. Taruh saja misalnya Nabi yang Yahudi nganggap Nabi Musa itu hebat. Kita dari Nabi Musa hebat. Mulai ono sentimen adalah wong Yahudi darani Musa afdhalu min Muhammad. Iku mulai mari jotos-jotosan paham ya. Tapi kan ada titik sama Musa hebat. Cuma mulai perkara dan wong Yahudi darani Musa hebat. Wong Islam darani Musa hebat. Mulai perkara apa? Wong Yahudi meyakini Musa afdhalu min Muhammad. Musa itu lebih afdhal dibanding apa? Wong Islam darani Nabi Isa hebat, wong Nasrani darani hebat. Artinya ada titik sama, cuma hebat wong Nasrani kebablasan darani rontok anake pangeran. Paham ya? Wong Islam darani Nabi. Sehingga menurut penelitian sampai kiamat pun Islam bisa berkembang di Eropa. Teng Inggris itu Muslim gak ada, teng Paris juga gak ada, teng Belgia juga gak ada, teng Amerika juga gak ada. Tapi Islam tertua niku sahabat itu moro Cina. Cina nanti saat ini Islam itu tidak signifikan. Padahal penyebaran Islam teng Cina zaman sinten sahabat. Mergo napa Cina niku komunis. Angel adol Islam ning wong komunis. Ditawani Musa ya ora kenal. Tawani Nabi Muhammad ya ora kenal. Pangeran sing di dunya itu. Nak nawani Nasrani jek gampang. Corong Nasrani promosi ku agama paling kuat itu Islam. Wis kiai wis saleh ben bu swarga jek disolati jenazah, kurang marem ditahlili. Jek ditangisi kuatir suul khotimah. Padahal promosi agama Nasrani yang paling fasik sudah tenang bersama Bapak di surga. Ora usah didongakno, ora usah ditahlili, langsung. Lha cara curang-curangan niku ya enak melok Kristen lho. Swargane jaminan melok bapake. Wong Islam paling soleh nak mati jadi dongakno, jadi salati ngenyek di sana dongakno. Kiai lah oleh dongor. Mulane kula mau sampeyan mati di salati rugen mesti ngenyek. Mergo nak nyolati terus Allahumma in kana muhsinan fasid fi ihsani wa in kana musian fatajawazan kan ngenyek. Gusti niki nak saya dengan tambah itu saya nak elek. Dadi dene dhewe mamang mbek gurune kabeh ta elek. Oh ya kurang ajar. Bocah kriting elek dongan. Wes ngono jadi tahlil. Sebagian umat Islam percaya tahlil. Bari iku jadi ditangisi kuwatir nasuul. Dadi modal wis kiai wis ulama. Wong Kristen paling berdua angger mati sudah tenang bersama Bapak. Penak. Pol penak. Tapi masalah itu kan artinya tetap nyebut swarga, nyebut Allah. Meskipun mereka muni Allah, pokoknya nyebut. Artinya kalau titik diskusi, figur-figurnya itu sama. Bayangkan nak wong komun. Iki eling-eling. Mulane Islam sudah berkembang teng Amerika. Kula nu diceritani ulama-ulama. Riyen Syekh Kabani teng New York. Niku di Pulau Soro mbek tiyang Amerika. Niku riyen kesih nyuwun ijazah Sayyid Muhammad bin Alawi teng Mekah. Syekh Kamil. Saniki niku ndamel toriko Naksabandiyah teng New York niku ribuan. Yo wiridan juga teng New York. Iki ro mudo-mudo kono wiridan toriko napa?
Nasa dia agak kondang dari. Lalu itu tiap Ramadan dibuka oleh Barack Obama. Era Bush mau sering diundang. Kalau Amerika kerusuhan bicara bukan di Bush Obama. Gak keramat. Ini semua tentu pengeran Anderson. Uni Soviet runtuh saat ini jadi Uzbek macam-macam. Saat ini kita Inggris, yang orang Islam itu imigran. Saya ini sing buat klub Manchester City, orang Islam. Rian orang sholat ya, mau pemain sholat ya. Saat ini tidak ada masjid. Bisa orang muadzin nih kalau paham. Saat ini kita Manchester City, orang masjid. Musim duit Sulaiman Al-Fahri. Tapi Islam tidak bisa berkembang di Cina. Kalau gak ada konco dolan teng Cina nangis tenang. Padahal Islam di Cina itu tua sekali. Wonten mau provinsi Qingping nopo-nopo niku wonten Muslim tapi minoritas. Karena komunis. Angel nerangno Islam teng pundi? Wong komunis. Wong Allah gak wibawa. Pemenang terima nabi. Melalui sing disebut alif lam mim ghulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim saya libun fi bitin apa sinin billahil amru min qablu wa min ba'du wa yawma idzi yafrahul mu'min. Keleng-keleng. Lane kanca-kanca sing suka ora politik dunia kudu roh. Meskipun ora roh tenan tapi kudu. Terus riyen zaman Nabi teng Mekah niku minoritas. Eling-eling Nabi teng Mekah napa? Minoritas. Kekuatan besar dunia itu Persia sama napa? Romawi. Romawi niku Kristen, Nasrani. Ya Kristen salah, orang Kristen bener, ya Kristen tenan, Kristen salah, Nasrani. Persia itu Majusi. Majusi itu semacam komunis. Nabi Muhammad memaklumatkan diri bahwa beliau punya kitab samawi, ini ku Al-Quranul Karim. Walhasil Nabi Muhammad dicap termasuk ahli kitab. Orang yang percaya anane kitab sangka napa langit. Rumono tenan. Bareng Romawi mbek Persia perang menang Persia. Menang Persia, Persia saat ini dari Iran. Bareng menang Persia, tiang-tiang kafir jahiliyah ngenyek Muhammad, ya Muhammad delok, balamu kalah. Jadi ada kali Nasrani itu, balamu kalah. Padahal Nabi Nasrani ora cocok, Nasrani Trinitas, Nabi tahu tauhid. Tapi istilahnya pas itu, delok mat balamu kalah. Wah, kanjeng Nabi susah pol, mergo Romawi kalah ben apa? Persia. Barang susah Nabi Muhammad didawi malaikat Jibril. So mbani iku mat fi bid isinin. Dadi hulibatir rum wong rom iku kalah fi napa hulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sahih. Walhasil dikandani pangeran nak sok ben Romawi iku menang fi bid napa sinin. Kira-kira iku ya tahunan. Lari yang totoan iku oleh. Ane kadang nganti saiki santai-santai ana sing tombo SDSB Bang. Riyen Abu Bakar ya nate totoan. Mulane nak wong alim wis meneng ae nang totoan. Wis muni haram tapi meneng ae. Wong kula nek kanca santri riyen mondok perkarane dene tombo SDSB menang terus diusir bapake. Bareng ya anak kiai, tapi baru kae diusir terus mondok nek mergo duwe entek sing kono SDSB. Lah kula nate ditakoki ya rodok santri ya tau ngaji. Kerja ning Malaysia melarat terus tombok togel. Lah syaratnya ning kono nak tombok kudu ngaku non muslim. Walhasil darurat tombok. Gantuk. Sing ditakokno kula getune sitok, Gus. Syaratnya tuku judi ning Malaysia kudu ngaku non muslim niku kula pun murtad dereng. Saiki menangis men takok aku ngono. Lah kowe pasti ku piye to? Ku pengen tombok iku syaratnya kudu ngaku non muslim. Hukumnya piye, Gus? Nah, aku kiai ora usah ngukumin kok ngenteni pangeran kok nek kowe mlebu neraka berarti ya kowe non muslim. Iku wilayahe pangeran, iku ora wilayah kuwi wilayah wong. Walhasil Abu Bakar itu totoan mbek tiyang kafir. Saya pastikan segamane totoane anggap ae 50 unta. Mbok 100 unta kayak 100 sak sing bulat, 100 unta. Engko wong Romawi menang sakwise 6 tahun. Abu Bakar matur kanjeng Nabi bareng dinten 6 tahun wong Romawi urung menang. Abu Bakar kudune kan bayar unta 100, matur kanjeng Nabi. Ya Rasulullah sebuti ini mun kula entasi kempeten menang. Kowe totoan pirang tahun 6 tahun. Keliru kowe. Zid fil ajal wa zid fil qimar. Wis totoan tingkatno ajale ditambah. Abu Bakar marani. Wis gak sida 100 unta, totoane 200 unta. Tapi aja 6 tahun, 8 tahun ta sangat. Pokoke diundakno napa? Jare wong kafir oke, enggak masalah. Tidak. Nah,
Kelirune Abu Bakar iku natekno bid'un iku permanen 6 padahal bid'un iku angka antara 3 sampai 9. Nah, mulane ana wong kok sithik-sithik muni sunah Rasul keliru pangerane senengane nggih tebak-tebakan. Lha muni 6 ayo kenek ta muni 9 le muni fi bid'i simin kisaran bid'un iku. Kalau kayak sudah di Nabi model LSM nggak jelas Gusti ngendikan kok kisaran. Tapi pangeran ngurung, pangeran seneng ya tebak-tebakan fi bid'i kisaran ya kisaran. Walhasil akhirnya Abu Bakar menang totoan. Zaman itu totoan dereng haram. Duit ini terus digunakan apa raro. Coba takut nombor terus akhirnya menang terus. Ya saya coba takut. Mulane ulama sing alim-alim kados Basim Asari bahwa hasbuh. Nak kon kancanan wong Nasrani ambek wong Yahudi ku luwih seneng timbang kancanan wong PKI. Mulane kira iso berharap ulama sing alim luwih ngepro Cina tinimbang Amerika ora iso. Mereka ndak tahu politik. Kowe ora iso muksa ulama hitung-hitungan politik, geopolitik sekarang Cina lebih kuat ekonominya ngene-ngene timbang Amerika. Ora iso ulama perhitungane piye-piye ahli kitab luwih lumayan tinimbang komunis. Saya gitu loh, cloning di Amerika itu dilarang oleh lembaga resmi. Apalagi cloning manusia. Kondom didaur ulang dilarang. Tapi ning Cina kondom biasa didaur ulang. Mergo ora ono najis, ora ono Yesus, ora ono pangeran, gak ono sing diwedeni. Bahkan tinja itu di Cina itu diolah jadi makanan, enggak ada beban, enggak ada agama. Wong Kristen cek wedi Yesus. Wong Nasrani cek wedi Nabi Musa. Lah wong komunis wedi sapa? Coba sekarang kondom diolah jadi aksesoris perempuan itu di Cina apa di Amerika? Di Cina. Karena nggak ada agama. Mulanya dari Fathul Bari, kalau Quran mengkritik Yahudi dan Nasrani, itu bukan berarti tidak mengkritik komunis. Karena at-ta'til akbahu minasyirki, menghilangkan semua itu tetap lebih buruk ketimbang syirik. Piye-piye wong Kristen darani pangeran telu, kan tetap ana Allah. Cara mbok takoki, lah jagone sapa antarane telu iku? Tetep muni Allah. Tuhan Bapa, Tuhan Anak, dan Yesus takoki. Jagone sapa paling kondang? Kira-kira jawab iso. Allah. Lah nek wong komunis kelem nyebut apa wae wis ra ditampa kan? Luwe angel kemana nerang wong komunis iki luwe. Lha iku sirine kenapa agama ora iso berkembang ning Cina padahal Islam lebih tua sekali Islam ke Cina. Zaman sinten? Sahabat. Mulane kanjeng Nabi susah Romawi sa. Terus wa yauma idzi yafrahul mu'minun nak Romawi wis menang, ngalahno Persia. Iku wong mukmin iku seneng. Jadi kalau suwon kanca-kanca sing ngaji itu mriki kudu siap ngaji ngene aja babake zuhud kepengin ngaji mau krungu nak istighfar mung swarga. Wong nak seneng Quran kudu seneng sing dibahas Quran. Iku jenenge seneng Quran. Ngaji kok pilah-pilah, bakasan iki ra cocok biasa ngono Islam. Mulane kula niku ora cocok. Ngono tiap ngaji kok mau dalil ala bi zikrillah tatmainnul qulub. Ngono terus. Lha iku Jibril ra tersinggung. Rumangsaku aku nurono 30 juz kok karek sayat. Mulane kula nek tiyang kang ngono pede. Lah kok ada bantah dina bakas tolak idah iku bahasane Quran. Lah kowe malah bakas ayat separuh bisa. Ala bidzikrillah wis separuh. Ora oleh anggere sing dibahas Quran yo kowe kudu gelem bahas, paham ra paham. Ngaji Jalalain iki pokoke urut. Piye-piye iku bahasane Quran. Saiki ketok bener Quran. Negara sing basisnya Kristen itu mungkin Islam. Jerman yang Muslim banyak. Di Inggris banyak. Di Amerika banyak. Mulai sing wong kanggo sampai ora kanggo, mulai Mike Tyson sampai macam-macam. Di Italia banyak. Pemain bal pinten mawon ke Muslim. Mulai Zainuddin Zidane dari Zinedine apa? Zidane mulai Benzema kuat. Apa contoh sing ireng Yahya Toure wah paling luar biasa. Sing ireng sampai sing ganteng sampai kuat. Karena enggak asing komunitas Muslim di ahli kitab itu enggak asing. Tapi kalau kita dengar pemain Cina Muslim, kangelan. Kangelan. Sebab itu susah Kanjeng Nabi nak sing nguasai dunia niku tiyang Persia, senenge sing nguasai Romawi. Lah saiki wong-wong udah rapati iso ngaji. Dia kok dukung Amerika ke opo? Amerika negara kafir. Lah ngaji ku ge apa? Sing dukung Amerika iku ya sapa? Maksudnya wong Islam ora bakal seneng Amerika, tapi nak bandingane komunis iku cara teori ulama luwih mira
napa non napa koma. Ora kok benerno kafire mboten yo ora bakal to wong Islam kok benerno kafire wong napa? Kafir. Tapi ono lumayane. Nah, terus ketika Mbah Hasyim niku nyuwun istikharah kalian wonten santri sing dikagem istikharah. Indonesia iku merdekane kapan? Delala teng istikharah niku dijawab angge ayat iku wau. Nggih, alif lam mim napa khulifatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sahribun fi biti sinin lillahil amru min qablu wa min ba'du wa yawma idzi yafrahul mu'minun. Pas Romawi menang meneh ngalahno Persia wong mukmin seneng. Akhirnya antar ulama itu takon, istikharah iku maknane piye? Pokoke maknane ngene, Mbah. Romawi iku ngalahno Persia, wong Islam ora melok ngalahno wong isih lemah ning Mekah, tapi melok seneng. Jengben Indonesia nggih ngoten. Diserang Jepang, wong Islam ora melok, wong Indonesia ora melok menangno tapi melok seneng. Sendelala kersane pangeran. Sekutu ngebom Hiroshima mbek Nagasaki. Walhasil Jepang akhirnya mulai. Jadi Jepang mulai ora krana kalah mbek Indonesia, krana negarane napa dibom. Lha iku padha mbek sing dialami Kanjeng Nabi, wong Romawi menang ngalahno Persia, sing melok seneng wong Islam. Akhirnya wong kafir-kafir jahiliyah masuk Islam gara-gara pikirane ternyata wong sing dipandu langit itu luwih menangan timbang sing tanpa dipandu langit. Nah, ini pentingnya kesimpulannya. Artinya anak wong Nasrani piye-piye kan ono kitabe, ono kitab suci ini rupa-rupanya Injil. Ternyata wong sing dipandu kitab luwih menang tinimbang sing ora dipandu kitab. Wah, anak ngono Muhammad di masa depan piye-piye Muhammad duwe kitab. Akhirnya wong kafir akeh sing masuk Islam. Ya disebut wa yauma idzi yafrahul mu'min. Jadi kudu roh temate. Oh jaman bakas semua Amerika kok disenengi Inggris. Iki ra perkara Amerika, ulama iku ora roh Amerika, ora roh Inggris, roh iku ngono iku ahli kita. Mulane wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Wong nak debat mbek wong komunis oleh keren, tapi nak debat ambek ahli kitab kon rondo ahsan. Perkarane ana benere, ora bener kabeh tapi ana bener. Mulane Kanjeng Nabi dawuh la tusaddiquhum wa la tukadzibuhum. Kowe aja muni iya ya aja muni ora. Kena muni iya kadang Taurate wis dirubah, Injile wis dirubah. Tapi nak kowe muni ora terus misalnya mereka percaya swarga kowe percaya. Mereka percaya anane Allah kowe percaya. Mereka nokohno Musa kowe ya nokohno Musa. Mulane dewe Nabi wis wae la tusaddiquhum wa la tukadzibuhum. Jadi ngadepi ahli kitab ya aja muni iya ya aja muni ora. Anak bahasane Quran apa wala tujadilu ahlal kitab illa billati ya ahsan. Paham ya, jadi kudu. Mulane tema-tema ini sama. Kula delok Nabi Musa kok tenggene putih teng Palestina dihormati. Nabi Ibrahim dihormati, mboten dihormati piye? Jajal misalnya Nabi Ibrahim makome teng RRC. Perasaan yang Yahudi Nabi Ibrahim itu bapak kita harus kita hormati. Mulane Nabi Ibrahim ning Israel, ning Hebron itu dihormati. Ya dijogo buat tentara Israel iki ya mbahku. Jajal misalnya didakok ning Cina. Nabi wopo? Engko nate jagungan non muslim. Ketika musaddiq aku nabi, menurut Anda musaddiq aku nabi gimana? Susahnya apa toh Pak? Yang aku nabi ya biar, yang enggak ya enggak, susahnya apa? Jajal kayak ngomong mbek wong Kristen, harus dibunuh itu nabi itu Isa, jarung Yahudi harus dibunuh nabi itu Musa. Jarung Islam Nabi Muhammad itu terakhir nabi, jadi enggak mungkin ada nabi lain. Takono wong komunis, susahnya apa? Karena ndak duwe tema, gak duwe. Lah saiki wong Islam udah bodho, ngaji ngene iki gak gelem. Padahal itu disebut Quran, ya hulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bitisini lillahil amru min qablu wa min ba'du wa yawma idzi yafrahul mu'min. Mana Amerika cek menguasai dunia Inggris, wong Islam iki ono seneng, ora seneng lho, ono seneng. Piye-piye ahli kita. Jadi cara paus apa nyelesaikno masalah ke Vatikan, kan agak ngundang Gus Dur ya ora lega. Gak ngundang Hasyim Muzadi, kan biasa mereka ketemu antar lintas beragama. Mereka sama-sama sepakat melindungi komunitas umat beragama. Jajal misalnya komunis berundang. Terus dia ini apa penyelamat nopo? Masjid ora tertarik, gereja ora tertarik, Allah ora tertarik. Allah sing pangeran ora tertarik. Piye gitu. Lah saiki kadang nyuwun sewu Islam-Islam sing saiki gara-gara lebih cinta LSM anti kemapanan, kepengin poros dunia rubah. Kepingin sekali-kali Cina sing
kuwasa. Iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Niku ora duwe perhitungan ulama. Sama rasa nyimpul berarti Gus Bak pro Amerika lho goblok meneh simpul kesimpulan kok ngono. Ulama ora ro Amerika, ora ro Inggris, ro perbanding ahli kitab mek ora ahli kitab. Lah misale mbok bantah ahli kitab saiki kitabe sudah dirubah. Sak dirubah-rubahe tetep ana pangeran Allah, ya ana swarga, ana neraka. Nggih mboten? Nggih mboten? Sing dirubah ya dirubah kita engkar. Wong Quran dhewe nyritakno yuharrifunal kalima amma wadihi sebagian mimbadi mawadi. Kalim itu jamak kalimat. Jadi yang dirubah itu tidak semua. Sebagian isi kitab itu dirubah. Sebagian kalim itu beberapa. Orang kok kabeh. Lah nek kabeh berarti ya dadi komunis. Mergo ora ana Musa, ora ana Faradisa, ora ana. Nek jajal wong Itali takoki, swarga bahasa Itali nek paradis. Wong Islam muni Firdaus jamake napa? Paradis. Iya to. Dari mangsamu piye? Jadi orang Italia nak muni paradiso, orang Islam gak ada zaman nak muni apa farodis. Ya wes podo-podo. Ya sudah banyak dulu deh di sini urusanan peminduan. Lalu kita Bani Israel niku maknane niku auladi Yakub, uripe teng Mesir, teng Medina. Bani Israel itu dalam bahasa Quran maknane aulad sinten Yakub. Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Mergo Yahudi ku mbah-mbahe jenenge Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Nah sing liwat Yahuda iku anak turune jenenge Yahudi. Dadi Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Wong Islam nabine Nabi Muhammad bin Ismail, wong mbah-mbah Ismail bin Ibrahim. Mulane wong Yahudi nu ambek Nabi Muhammad yo kangen. Yo seneng. Mulane ra cocok tapi men diteliti. Saiki yo nabi tenan gitu ya, tapi kok ndek sing nabi ora aku. Tapi nek ning aku niku saiki yo nabi tenan. Sampai Siti Umar ngadepi wong Yahudi tanggane ku yo bingung. Dadi ana al-yauma akmaltu lakum dinakum wa asmamtu alaikum nikmati wa raditu lakumul islama. Siti Umar takok wong Yahudi, cara kowe ayat iki piye? Launa zalat alaina latakhutnahu idan. Wah, ayat kok iso ana maklumat kok pangeran nak agama iki disempurnakno. Pantes iku dadi Eid. Tenan. Ayat iku turun tanggal 9 Arafah, tanggal 10 didadekno Id. Dadi napa Idul Adha. Mane wong medhit wae elek-eleke wong, kunane kuno iku anggere seneng-seneng ya makan-makan. Nah, agama iki disempurnakno al-yauma akmaltu lakum ning tanggal 9 Arafah. Terus dipestani dina 10 Idul Adha itu terus makan-makan sampai diharamno poso. Paham ya? Mergo wong Yahudi lah darane umpama diturunno ning kita ya latakhutnahu napa aidan. Ono artine ngene wong Yahudi ku gak janggal mek logika sing dialami Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jajal wong komunis. Allah sapa? Tuhan itu candu masyarakat, agama itu candu. Karena masyarakat tidak bisa menyelesaikan masalah terus berkhayal. Karena berkhayal ada surga, ada macam-macam. Makanya agama itu candu. Pusing kowe ngadepi wong komunis, oleh nerangno konti, mbek utak senis berdua ngene iki. Paham ya? Jadi kayak kudu ro. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata